Singgah, singgah, kalau singgah, tan sumi. Sumingke Gusti Allah Ta'ala ingkang maha lastur kang maha asih. Nalika semunut daing Gusti Cibarasi dalam wayang semat nganci alani mat diwang estu bilau jari parokino ingkang jahat pinudi budi singgah singgah kalau singgah tan sumi Sekar Monco Arno dahat indah ing warnane warna-warna sinebu
samangke bati kalempang. Tetoso kasing.
pun inggal tumapak wonten ing matianing pahargyan. Nggih, nderekaken adicara.
Pekatan para rawuh ingkang sinepeng pakurmatan adicara ingkang sampun kalaksanan nun inggih adicara panggih manten kekalih kalajengaken adicara sungkeman wonten ing dampar kencana. Salajengaken semangga kita dherekaken adicara resepsi pernikahan Dimas Ayu Naimatul Ade Mustaqim Kalem kalian Kang Mas Bagus Muhammad Khairil Marom. Semangga.